Halo bos, ketemu lagi. Hari ini mau goreng pisang lumpia kambing. Kok pisang lumpia? Lumpia kambing pisang aroma manis ya iki. Persiapan goreng. Nah, iki sing lumpia kambing pisang aroma iki lumpiane wis mateng. Nah, iki bos. Beh jan gurih. Genine kudune cilik soalnya lek goreng ini iki gak iso langsung ge geni pol gak kena. Butuhe api kecil. Lek genine gede yo ora dadi abanan. Akhire gosong. Jadi yang goreng genine cilik, kalem-kalem. Nah, ini ya. Lah iki pisang. Nah iki. Yang ini iki. Kudune cilik dengan api yang sangat kecil ya, oke. Walik-walik sik. Kudune telaten malik-malik ini iki. Engko sampai warnane berubah kuning keemasan. Ya kuwi tandane wis mateng. Dibalik-balik niku, Bos. Timbang anggur nggih jajan. Timbang anggur iki. Lah iki sampinge soto ayam lah iki sampinge. Kaya ejen mau masuk pol jalan iki. Gagal lumpia, ya. Made in sendiri iki. Lumpia pakai telur bebek iki, Bos. Pangah. Panas pol. Mana? Panas pol. Ngam. Và là ngon mà nó. Halo. Pisang aroma. Nggih. Meh mateng iki. Nah. Angkat serok kabeh gila. Dicemplungne sing anyar. Nggih. Kalem-kalem iki gorengnya dengan api yang kecil. Nek genine gede ora dadi. Mantap. Ini ada gini. Oke. Nah, kayak gini iki, ya iki. Inuk iki. Wes. Masuk. Nah, iki Excel ya ape mami iki. Hei, kaki cidul mateng satu. Ambil satu. Nah, iki masukkan gorengan yang kedua. Mantap pol iki. Nek duwe mie sore.
lumpia kambe pisang aroma manis. Jajanan kampung buat sendiri iki, Bos. Nah, iki. Weh. Genine yo ngene iki cuwilik gak oleh banter-banter soalnya. Lah iki rasane manis-manis gurih, Bos. Enak. Alhamdulillah iki nek mek-mek sore iki masuk iki. Lagi meh mateng neh. Nah, kan meh mateng iki. Oke. Tuntas. Hampir matang. Oke. Proses goreng yang ketiga ini. Iki mau asine arep nggawe pisang coklat, Mas. Lah coklate ki entek akhire gawe gedang. Nah, iki. Sampai watu-watu keselak marta apa? Lumpia. Nah, iki. Genine cilik soalnya apa gedange nang jero iki ben mateng tenan. Lek genine dipol ya gosong ra sida mangan akhire. Akhire ya pahit. Ngono lho iki. Jan gurih tenan lho iki lho. Oh, enak pol. Oke. Ya, pisang harum manis. Dan gurih dan mantap. Mantap betul.